Shalom para sederek ingkang dipun tresnani Gusti Yesus Kristus. Sugeng pepanggihan kalian kula Ibu Farah saking GKJ Bululor Semarang. Wonten ing renungan padinten sadar dinten menika 3 Mei 2020. Renungan dinten menika kapetik saking Purwaning dumadi 18 padha setunggal dumugi 8, Jabur 3 lan Lukas 11 padha 12 dumugi 11. Kanthi jejer ngajeng-ajeng berkah saking Allah. Dene nats kapetik saking Lukas 11 padha 13 dumugi 11. Ingkang mekaten pangandikanipun, yen mangkono kowe bakal rahayu amarga wong-wong iku kabeh ora padha duwe kang kanggo males marang kowe. Dene kowe bakal tampa piwales besok ing dina patangening para wong mursid. Limrahipun tiang ingkang gadah damel menika ngulemi tetangga tepalih, mitra kadang utawi tetiang ingkang dipun anggep kinurmatan. Dene ingkang boten tepang, tiang ingkang sekeng lan derajatipun langkung asor dipun lirwakaken kemawon. Pranyata ing dinten menika kita nampi piwulang ingkang beda. Gusti Yesus mboten ngersakaken kita ngulemi mitra kadang ingkang sugih-sugih kemawon, supados nampi piwales ing tembenipun inggih menika gentos dipun ulemi lan malah nampi sumbangan lan angsal bebaten. Gusti Yesus kersakaken kita sami ngulemi tiang ingkang sekeng, cacat, lumpuh lan wuta, tiang ingkang boten saged gentos ngulemi. Limrahipun tetiang ingkang tanpa daya wau sami dipun lirwakaken dening tiang sanes. Mila yen Gusti dawuh ngulemi golonganing tiang ingkang ringkih wau, mesti kemawon boten kanthi maksud supados nampi piwales, nanging supadosa kita migatosaken sesami ingkang ringkih. Sanadyan boten nampi piwales, tetep kita kedah migatosaken. Lah mekaten rahayunipun tiang pitados. Liripun mekaten ingkang saged ngawontenaken pesta lan ulem-ulem tentunipun tiang ingkang cara kajasmanen kacekapan. Yen sampun kacekapan gesangipun, kedahipun purun andum berkah dateng sesami ingkang tanpa daya. Migatosaken tetiang ingkang dipun lirwakaken dening ngasanes. Tetiang makaten wau perlu kita pigatosaken saged tumut ngraosaken kabingahan kita. Tumindak kita mekaten wau sampun ngantos anggadahi tujuan supados ing tembenipun kita nampi pakurmat utawi nampi piwales saking tetiang ingkang kagolong ringkih wau. Tumindak andum berkah kedah murni kita tindakaken tanpa wonten motif mengko aku mesti bakal nampa bebaten saka kang dak ulemi. Andum berkah kedah kita tindakaken supados tetiang sanes ugi ngraosaken berkahipun Gusti. Jalaran kita sampun nampi berkah cekap saking Gusti. Krana kacekaping bergesang, mila mestinipun boten ngarah kauntungan saking tetiang sanes. Kosok wangsulipun kedahipun malah jalari tiang sanes samiya ngraosaken kabingahan lan kabegjan. Jalaran diuwongake. Amin. Gusti Yesus berkahi kita sedaya.